wong iku nek bojone papat iku netepi dawuh. Toket zaman biyen sampai saat niki sampai besok opo-o wong lanang iku kadang-kadang sak umur bojone mek sitok. Kadang-kadang sak umur bojone loro, kadang-kadang sak umur bojone telu, kadang-kadang sak umur bojone papat. Kula cerita, uang iku nek bojone papat iku netepi dawuh. Fankihu ma tobalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa rubak. Diwakob dong kok masna, berarti ini lah ke sih. Kalau takut jenengan, iya. Diwakob dong kok masna gak ilok. Diwakob dong kok wasulas ya gak ilok. Wakob yang gue newa warupa. Mulane wong lanang nek rabi papat iku jenenge netepi dawuh. Lah nek rabi telu rabi loro leren iku berarti wong neriman. Tapi nek saumur kok tetep situk kegolong wong licik. Merga Quran dawuh fa in khiftum. Iya ya. Ngoten iki kali Mbah Maimun mboten disalahaken ya Allah. Dadi fa in khiftum nek ancane kon licik bawa kita tan situ kae ngene. Ya. Dibayake sing licik timbang sing cendhel. Masyaallah. Kula critani malih nggih. Nggih. Almarhumlah Gus Abdurrahman Wahid. Dadi presiden niku 2 minggu sekali ten nggen kula. Gus Abdurrahman Wahid. Beto setan ireng. Tibake kok ngeten oleh dawuh. Gus Husain. Ana apa Gus? Adohe Jakarta teko kene. Kula niki gak lapo-lapo kepingin dongengi sampean. Dijongeng nani ki. Wah, aja getun nek tak dongeng. Gustur niku lek dongeng ngeten. Wong iku wong lanang nek bojone telu utawa papat angel kecemplung neraka. Ibu ini kiati nih mangkel, taek taek. Wong kula nyeritakno dongengane Gus Dur. Malah ngeten Gus Dur nih kalau cerita, sampean tak kandani. Biyen iku ono ceritane wong lanang, bojone telu, wonge cilik. Rasa nanti kalau gila no aku jadi lah. Astagfirullahaladzim. Bareng we gok gone yaumul fasli hari keputusan. Wong sing bojone telu iki wadulane mbok tuwek. Kula mboten trima malaikat. Kula niki sak lawase urip ati kula dilarak nang kali bojo kula niku. Lho malah Gus Dur cerita, iya nek panase sengenge. Iso nggawa ngakeh lah nek panase ati. Malaikat adin. Ya. Terus karepmu ya apa? Sampai cemplung akan rokok cek ngerasa no panas hati dicekel karo malaikat bareng ngono dan tak kepapakan mbok nomor loro mbek mbok nomor telu sak malaikat dilokno sampai ini kisih dan aku malaikat dan ini jenis dipetotan putih nang rokok. Napa sebabnya ngelarak no hati ini bojone. Anjane malaikat gak tau rabi.
malaikat gak iso ngomong. Lho ini congengane Gusti lho. Nglarakno atine bojone. Ngeten malaikat nggih. Kula niki bojone Mas niki, adik niki bojone Mas niki. Masih gak dinggekno omah, masih gak dibelanjani, masih gak disandangi. Dadi bojone tok mawon kula pun matur nuwun. Wong wedok kaya kula ngene iki lho ahli neraka napa ahli swarga? Malaikat jawab wong adil e. Jelas ahli swarga. Lah nek kula niki ahli swarga, ya napa bojo kula jak ten swarga. Wis sakarepmu.